Jenang kula nek mambu ya pakake jeneng buri MC ki ora kena nesunan khusus e kudu dawa kudu sabar ora kena nesu baleni kok arep dah cepet eno baleni jenang kula ya lucu nih aku bau ini kau beri kau seneng banget. Kelali ojo lali. Suaramu apa? Kita sawang-sawangnya caru di kok saya nom tau saya. Ya Allah. Tur ya saya kemayu saya ini. Oh ya Allah, saya sebenarnya karena saya kiri gitu loh. Kelali ali niki sulekulo. Men, pimpinannya men. Ya ben. Sakarepe. Gondone dhewe. Soale sing bayari. Hooh. Aja dianggap sepele. Tambah itu wone. Iki pokoke cengkok iki sing dikurcake wedi lho. Liyane ora ana sing duwe. Unik. Aku. Pripun? Juragane. Juragan apa niki? Ya curahkan tempe. Oh curahkan tempe. Pake kersake lagu nggih pak? Pasti. Oh. Ya. Asli sing pundi? Bapake? Ya ngapak-ngapak ngono lah. Oh ngapak-ngapak? Keras? Nah, kan sing pundi? Lali to. Jawa Timur. Kok ngapak kok Jawa Timur iki kepiye to? Jeng. Jarine tanggane Carudi. Jawa Timur to. Oh njih, ternyata. Jawa ya. Tekon di mau. Kula mboten melu amung ati tansah gun deli andane pokoke unik kok cengkoke Carudi iki yo lain daripada yang lain. Terus neng bisa aja. Sempeteng bayarannya ya bos. Ya iya. Apa elek rapopo sing penting laris. Sing penting laris saiki. Yen, ya saat kan salah toh. Bener kuwi duduk. Bener. Bener. Orang ngapusi lagi. Sampean kilo. Emang sepaling ngerti aku tau ngapusi. Oh, orang. Nek kuwi jujur aku percaya. Wajah-wajah aku emang wajah-wajah ngapusi. Percaya nek kuwi iki jujur karo aku. Jujur tau kandhen. Kadang-kadang sing aku sing ngapusi tak lewat ning ngendi akhirnya ketahuan juga. Akhirnya ketemu juga ya. Walah. Yen dadi lara gelo sedih rinten dalu. Ketok-ketokan Mbak Parmi live streaming live Juno emang apa? Live lah emang apa iki ana Mbak Parmi lho Juno live iki ana Mbak Parmi lho dari ngene lho piye piye wong nek ora ketok barang gedene sak munung ora ketok arep protes ki gek kepiye samane gedene masa ora ketok ketok ketokan Mbak Parmi. Selalu terngiang. Iki sesepuh lho, sesepuh lho. Mbak Ira. Oh, Mbak Ira ora pati ketok. Ora pati ketok. Soale rada cilik. Oh, gede sing ono ya. Oh, yo. Tetep gede Mbak manut, Parmi. Manut, wis manut. Lanjut. Lanjut. Ketok-ketoken kewala. Nganti anti. Besok opo bakal bali. Yen bali bejo kulo. Matur sembah nuwun Carudi dalemku ya wis sadul kok wingi. Langgem. Petis manis. Thank you.
Bagus ya. Matur nuwun. Jane Mas Haji jenengan iku wedhus enten pinten to, Mas? Wedhus. Biasane ngarete pasar kok ya awene wis pamit ngarep. Kandhane wedhus ku akeh kok. Akeh kok. Akeh kok nggo jagan besar. Sowan menyang kutha gedhe. Cangake alis terus tresno sesideman. Monggo Mas Ari, sesideman katur juragane. Luwe batik paten sanging alismu kuwasa hanggendang rasane atiku nadyan wosling serius waktu aku isih mampu
ngladeni salatmu. Apa wae latihan sesi teman
matur sembah nuwun. Oke, tiba ngaturaken setunggal langgam muyung nggih. Thank you.
Bareng Pronto
Wiro suarane MC ini malah ngobrol nyambut gawe penak men. Nyaten iki gabung Mas, ini nyambut gawe yuk malah ngobrol. Wos becane awa mami tanah tulus mengestu tanggapan ki mau leren-leren ki. Yang golek ning ndi? Ah wong jenenge wong usaha kok, Mas. Ya, ya. Ya le. Iya. Ayo. Luput pisan. Kena pisan. Loh, anggota aku pengemis dia teko langsung to. Ini anggota aku lho ki. Ya ki nek pas ora ngene ki, wah. Wela ramen yang berapa pertelon barang wong yang gang-gang barang itu ngono kok. Heeh. Lah, kok ngene iki, Mas? Yen gampang luwe. Wah, gede. Gampang. Ajar ngono guys, 3 hari 3 malam tiada henti. Kui, mulan yang sanggar kan akeh, singgah sanggar Karawitan ono, nek daerah Bogor Seramu kono Poncolaras, ono
ning Puri Nirwana yana sing cerak meneh ana Wiyata Budaya. Aku wingi ya ning sanggar, Mas. Sanggar apa? Ning sanggar Tata Rias. Nah, lha nek Tata Rias ya isih kaya ngono. Lha melani ya kleru ki mau. Lah piye coba? Mun Tata Rias kok ya malah merias binatang. Oke. Mau malah ngerti orang. Eh piye? Ya engko ya. Yen angel nyelaka lan tan kena tinumbas arto ngene Mas Haji piye di awake dhewe iki ning kene iki ya ketimbalan isik mahasiswi utawa isik cah sekolah saka STSI. Aku ora katimbalan ning kene. Ora, iki ya ketimbalan saka STSI. Heeh. Dari kuwi mumpung liburan iki dadi tamasya ning Bogor. Dedek dari iki. Lah, lha kene urung lulus le sekolah jam. Lah kuwi yo padake kuwi wis lulus. Heh? Lulus S2 malah. S2 maksudnya SMP ta SD ora SMP? S2. S2 apa to? SD ora SMP. Lah iya, SD SMP. Bedo, oh sarjana. Ini jadi pilek lor, pilek kok telu, riri engko ya uga ana bintang tamu saka sapa sih? Ira Sofira. Heeh, Mbak Ira Sofira. Oh, ning kene kanggo bintang tamu to? Wis rawuh, Rom. Yo, Bu. Wah. Padha ora. Oh, aku diweling karo bose bos tembang kangen. Agi pisan iki aku meneh tembang kangen. Ya aku pemenah dulu. Nah, mulanya aku mau jadi edok-edok beliau itu kan sudah rawuh. Yuk suara-suaraku tak patut kini kini rakyat tamu nganu buat menowo iso kepincut. Oh, dan ini kepincut kok kowe tadi aja. Nah, aku kira pengiwu kok kowe. Eh, aku kira masalah. Wes sing penting ki pajeke kok lek. Lah aku yo pengiwu to. Ya, iki ora kesuwen nang gone gegojekan ndang diangkat. Monggo Bu, monggo. Boleh sing kaya apa? Monggo Mbak.
kundul kundul pacul col gemlanan. Tiga leit
banyak iklan ya Mas ya? Ya. Ya ngono kuwi. Iya. Kremet-kremet sing penting selamat. Yo. Iku mesra. Oh, ngono. Mau kadang-kadang ya kelewat. Saking mesrane. Malah dadi ya-yaan. Yuk. Iki pesenganku. Sampun paring tunggu pangestu kalih panjenengan. Bapak Suwibul Ajat Lauki. Kenanganten kekalih mugi-mugi atur dosa. Keluarga ingkang saking wadah lan arupa. Hati rinoji
Aji ojo lames katur Bu Asih lan oke para tamu undangan.
rekat lampai ring pro parogo aglereng sasono oh samapta suka paring panglipur campur sari tembang kang tan ono rupeda yuwana rahayu kang ngepi anang ya kabiar so swaranipun happy.
artis apa? Jangan terlalu sering rawung kepada tamu undangan kami semua, Bu Tri.
Mas Ular. Nggih. Oper swara kakung. Ayo. Ayo. Tunjukkan kemampuanmu Mas Ular. Pacane sarwa asri Pacane sarwa asri.